Pengantin wadon malam pertama rasane grogi banget wong ketemu pengantin lanang. Saking grogi nganti wetenge mules kepingin ngentut. Masa ketemu pengantin lanang malah entut-entutan. Akhire nggone ngentut dikimput. Malah digemput ora kena diajak kompromi malah monine dawati. Pengantin lanang nggone samawer, manis e. Pengantin anyar entut mambune nanas. Beda karo pengantin lawas, pengantin bodol. Apa maning bodolan pengantin. Nang jero kamar Mbak Putri kepentutit. Mbak Kakung jawab, bar mangan batang apa? Pengantin anyar nang jero kamar, sing wadon kesandung karpet, sing syok sing lanang. Aduh deh, sing sakit pundine. Wong sing sakit jempole, sing delus-delus bokonge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiil Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa dzurriyyatihi khususan ila arwahi jamil ahli kubur minal anbiya wal mursalin wa khususan ila sedaya arwah wonten ing keluarga besar Pageralang, mudah-mudahan tansah dipun paringi padang jembar kubure, digampilaken hisabe, panggenaken wonten swarganipun Allah. Sayyidinallahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbihdirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi a'dama ala ibadihi al-minata bima tafa'a anhum kaita syaitan mafannahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ukhliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adhim amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Syahuri ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun.
Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Mukhtar Fauzi ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula takdimi. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Al Ustadz Muzaki Abdillah ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustadz, ugi para sesepuh bini sepati sepuh kasepuan wonten ing tlatah Pagralang ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban pangembating praja, para punggawa punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Pagralang. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Haji Sumadi selaku kepala desa desa Pagralang beserta ketua tim penggerak PKK Pagralang beserta perangkatnya yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemdi, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten ing tlatah Pagralang mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Amin Allahumma. Amin. Wabil akhos kepada Ketua PAC Kecamatan Kemranjen panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Sri Nurul Hidayati atau yang mewakili saking PAC Kecamatan Kemranjen ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula muliaken. Wabil akhos dumateng PAC Fatayat Kecamatan Kemranjen atau yang mewakili ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng Tanfidia Surya Nangdotul Ulama Ranting Pagralang. Wabil akhos dumateng Tanfidia Surya Nangdotul Ulama. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Ratini selaku Ketua Muslimat Ranting Pagralang ingkang tansah kula muliakan. Wabil akhos dumateng Ketua Fatayat Ranting Pagralang atau yang wakili hadir langsung ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula muliakan. Wabil akhos dumateng Ibnu IPPNU keluarga besar GP Ansor Ranting Pagralang. Wabil akhos dumateng keluarga besar Banser ingkang kula hormati Garva Garda Fatayat ingkang kula banggaaken cawang yang maulid sing tuturor ingkang kula hormati Ibnu IPPNU Karang Taruna ingkang remaja-remaja Masjid Musala wonten ing Pagralang ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng Sohibul Bait ataupun keluarga besar Agnia Donatur panjenenganipun Ibu Sunarti sakeluargi ugi Ibu Atun Bapak Sutoyo ingkang alhamdulillah kula panjenengan sedaya saged makempal silaturahim wonten inggene bakul kopi. Mudah-mudahan panjenenganipun Ibu Atun, Ibu Sunarti sakeluargi pun paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan ingkang sami jumenengatek sibuk kipas-kipasan senajan ra keduman senek jajan ra keduman panggonan mudah-mudahan keduman kerohmatan keduman keberkahan keduman pitulungan. Bapak sansai tara bakalan toyan dedemi terandulit malam pira ra mampir nyipel teraklet gerandong ra condong panaspati ilu-ilu ra pada melu semingkir kabeh rawe-rawe rantas malang-malang putung mengko pengajane tuntas pak lurah jaluk diambung. Sedaya warga masyarakat wonten ing tlatah Pagralang santriwan santriwati jumuluan jumulawati mbak kakung mbak putri sing perawan-perawan muga-muga cepet dapat suami sing cokot-cokot cepet payu rabi sing duda randa inggal luli ganti sing tua-tua muga-muga cepet cepet entuk rejeki enggal lunga kaji Allahumma. Wabil akhos dumateng khotimin khotimat santri putra santri putri Pagralang ingkang tansah kula muliakan para bapak haji ibu hajah para calon haji para calon hajah hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a satemene manungsa niki makhluk ingkang senenge ngeluh diparingi panas dersula diparingi udan ya dersula giliran diparingi udan karo panas gone ngarani jare udan kethek ngilo sembarangan banget menungsa panas benter jawah kabeh nikmate Gusti
sing sami deleweran keringete nganti blopor celake, mudah-mudahan dadi melu blopor dosane, blopor penyakite, blopor sifat dengkine. Amin Allahumma. Niki kula rasa-rasa kok nggone ngaji kaya lagi piknik tamasya. Padha nang selasakan ngisor jerukan. Alhamdulillah kula mriksani jenengan sami lemprakan nggih jumeneng mboten keduman panggonan. Dados kula niki mboten tega. Karena mboten tega dados ngajine ora sah suwe-suwe. Kan ana ora tega. Sing suwe. Sing dangu. Jenengan ngatur-ngaturnya melu bayar ya apa ora? Oh melu urunan. Pada melu urunan. Ya Allah, dados kula niki judule kiai urunan. Melasre lok temune muga-muga sing amberkahi kabeh Allahumma. Milih-milih ngajine sekedap napa dangu? Sebentar apa lama? Dasare pagralang seneng nantang perkara Pak Lurah. Ukurane lama teng pagralang niku sampe pinten jam? Dalam? Ya sing manusiawi dumen bayari kula minggat jam kalih langkung seperempat berarti mangke mandat jam pinten? Jam pira? Jam 5 sore. Ya Allah. Berarti salat asare 5:30. Oh. Modele wong pagralang kuwi anger dhuwur ka asaran asar ke magriban. Ya mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa tansah betul manfaat maslahah barokah minallahumma. Bu. Bu. Imam Al-Ghazali ngendikaaken teng kene kitabipun kene ku kitab Ghuniyah pilih wa syahrul ramadan anjing sugeng rawuh Bapak Babin Kamtipmas, Bapak Babinsa dari sektor Uki saking Koramil Kecamatan Kemranjen. Sumangga-sumangga alhamdulillah derek bingah pilih pengosan dinten mereka mboten namung banser ingkang mengamankan wonten Babinsa Babin Kamtipmas. Sumangga pinara pantesan Pak Lurah niko sampai mundur teng wingking Pak Babin Kamtipmas. Berarti tandane panjenengan mboten salah milih, panjenengan kagungan kepala desa ingkang andap asor dan tawadhu. Tepuk tangan dulu dong buat kepemerintahan Desa Pagralang. Matur nuwun sangat Pak Lurah. Nggih insyaallah 2 periode nggih Pak Lurah. malah badhe 3. Subhanallah. Dulu juga purna polisi nggih Pak Lurah. Alhamdulillah derek seneng dari pasuryane niki gering-geringe Pak Lurah. Kenapa kerep nyalon ping 3 sale niki sepisan nireng dereng balik modal. Nuwun sewu Pak Lurah pangapunten ingkang kathah. Niki sampai jam gangsal sonten kan? Imam Al-Ghazali ngendikaken teng kitabnya pilih wa syahrul ramadan yusadu fih fi rizqil mukminin. Ternyata bulan Ramadan adalah bulan ditambahkannya rizki kanggo wong-wong sing beriman. Kok sebelah kene ora amin? Terlambat. Wis gedhe tuwa ndadek diperintah kon amin barangan. Pulang tak pulang. Wasyahrul Ramadan, sak temane bulan Ramadan, yusadu fih fi rizqil mukminin adalah bulan ditambahkannya rizki kanggo wong-wong sing beriman. Allahumma. Secara logika hitung-hitungan matematika kudune Syawal niki duite wis mandan langka. Soale napa? Wis nggo jajan Pacitan, sing nggo tuku klambi simer-simer. Nggih mboten? Nggo mangkat Plesir nyong direwangi. Sing nggo mangkat dolan maring Plesir nyangoni putun, nyangoni ponakan, nggo ngecet nganti gendeng be disikat. Padahal tamune yo ora kon jago nang gendeng. Secara hitung-hitungan matematika niki Syawal enteke duit akeh, lah kok malah Ibu Atun Bu Sartini dan seluruh warga Pagralang ngontenaken pengajian semeriah ini. Krungu-krungu kabar nyong cire-cire nanggap mumpuni kuwi modale akeh. Leres Pak Lurah.
ora percaya itungan bareng-bareng kiye. Panggunge duit, backgrounde duit, sound sisteme duit, rebanane duit, seneke duit, tratagane duit, mumpuni duit. Ake dhewek ake dhewek. Estu niki bagiane kula kathah nyambek ya jajal mangko tek titeni. Onje matur mbah nun sanget saking panitia nggih lapel keringet alhamdulillah. Werni-werni banget malah wedang nganti tumplek-tumplekan niki. Siji, loro, telu, papat ki beningan kabeh kaya radiator. Matur nuwun sanget. Niki wonten panitia perdeganan sekelapa-kelapane matur mbah nun sanget. Padahal kiyane siji wedange 5 niki kurang kenceraman apa kon dodol wedang niki. Insyaallah niki pepeke wedang tanda makmure pagralang, mudah-mudahan makmur dunya akhirate. Amin Allahumma. Secara logika sawal enteke duit akeh nek piyayi-piyayi pagralang wong pelit, ya nggo ngapang anak-anak pengajian semeriah ini, betul. Lah niki sampai panitia grup muslimat fatayat seragame be kembaran nembe tampil mangke niki. Subhanallah mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragamnya anyar-anyar. Modale nanggep mumpuni akeh, betul. Leres. Leres ngendikane Imam Al-Ghazali, pilih ternyata bulan Ramadan khusus bulan ditambahkannya rizki kanggo wong-wong sing beriman. Maka kenapa teng negara-negara ingkang lintu lebar Ramadan selesai ya wis rampungan, sepi mboten wonten acara napa-napa. Hanya teng Indonesia, khususnya teng Jawa Tengah, lebar Ramadan isine pada halalun bihalalin, ngontenaken silaturahim. Niki bentuk rasa syukur kula jenengan sampun saged nglampahi tugas dan kewajiban sebagai hamba Allah, gini kong lampai puasa Ramadan alhamdulillah. Sekedap kotak infak ini ku badai diisi seniki napa nunggu kula dalam menawi nunggu kok kotak infak ini pun kadung muter gak soale bukan masalah nunggu-nunggu. Kula niki wau dititipi amanah saking panitia badhe wonten kotak infak keliling, tapi dipandu teng kula. Nek dipandu teng kula, kula kan juga ikut sedekah. Lah niku kok kotak infake pun muter. Berarti antara panitia satu dan panitia yang lain niki miskomunikasi. Dalem? Iki maksude kula menawi kotak infake pun muter berarti mboten usah mawi dipandu teng kula. Seniku, tapi menawi dipandu teng kula mangke antuke kotak infak sareng-sareng. Nggih, monggo kersa badhe dos pundi Pak panitia? Soale kotak infake pun muter. Maksud kula ngeten iki, setiap kula teng pengaosan, kalau ada kotak infak, kula ken mandu ndak masalah, malah kula mangke tak nyontoni sedekah terlebih dahulu. Tapi antara dalem nanti mawon, tapi kotak infak pun muter. Berarti antuke antuke nyetop jangan dari sini, tapi kotake langsung dicepeng rumin. Soale monggo-monggo pun cepeng rumin. Soale ngeten, kiai kula, guru kula niku titip pesen. Jadi infak sedekah walaupun muslimat fatayat biasa tarikan infak harus ada akad yang jelas. Kenapa harus pakai akad yang jelas? Kan sing ditariki dados paham. Oh, kita tarikan anu nggo gedung NU. Oh, niki badhe nggih bangun tepeki. Menawi diparingi pirsa rumin kan sing mone arep awe 20 dadi awe 50 kan kados niku. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau baru naik pengajian, kotak infaknya niku jangan langsung muter. Saya bangun fokus niku juga susah. Jadi kita bangun kemistrinya terlebih dahulu, nembe kotak infaknya mangke diajak teng pertengahan. Ngaten nggih, Bu nggih? Lah jere ngaji nganti jam 5 sore. Nggih kan? Betul. Sampai jangkang sasonten ikhlas. Ora keduman senek ikhlas. Duduknya praktis, bokonge nglemprak, sikile atis ikhlas. Alhamdulillah mudah-mudahan sampai puna acara tansah beto berkahi kalian sedoyo warga masyarakat Pagralang. Amin Allahumma. Muga-muga urip
berkah sak pendina. Apa maneh iki nembe rampung poso, tulus ati padha njaluk pangapura marang kabeh sak werenaning dosa-dosa. Burine nganggo ono ketularan temanggung si wis bu. Allahumma sederenge mangke sedako, sedakoe mangke santai mawon nggih Bu nggih. Wong ngajine nggih niki badhe dangu fa insyaallah. Niki karena rebananya semangat, ini grup rebana dari mana? Oh dari mriki. Ya Allah, aku nembe krungu bahasa pik banget. Dari mana? Dari mriki. Dari mriki, alhamdulillah niki dari grup rebana Pageralang karena semangat saya sawer dulu non sewu monggo. Nggih, sami-sami jan pinter gone semaur ora serepot-repot tapi ditampani. Kula seneng nyawer santri. Niki santri nggih? Ya santri tapi mandan tua sedidik. Mudah-mudahan tambah selawat, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Lanjut. Terus. Kita ngontenakan halal bihalal adalah salah satu bentuk berkah saking kolowingi bulan Ramadan kita ngelampai puasa. Pramilo kula panjang sedaya dipun paringi kemenangan. Geniku Aidul. Aidul. Wong sing saged balik maring suci karena punyuceni badan lan ati nurani kalian poso Ramadan. Berarti wong sing duwe Idul Fitri ya wong sing puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan ra duwe Idul Fitri. Dene mung alor Idul Wetan. Idul Fitri cara wong Indonesia disebut lebaran. Napa Bu? Lebaran artine lebar puasa Ramadan. Berarti sing duwe lebaran ya wong sing puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan ra duwe lebarane. Puasa ora tuku klambi anyar. Lebaran cara wong Gentasari Kroya Cilacap diarani badak. Cara mriki? Sami. Badak asal kata saking ba'da. Ba'da artine setelah. Setelah apa? Setelah puasa Ramadan. Berarti wong sing duwe badak ya wong sing puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan ra duwe badae. Puasa ora lumai dicet. Ana nang Pageralang anu bak ora puasa tapi mau dicet onten. Onten? Mangkat wonge kerudunge warna apa? Warna pink. Mulai ngarani nyong. Karena habis puasa dadi diparingi hadiah namanya Idul Fitri. Mula saking pun menika jenenge wong puasa niku kudu bangga. Mulane diontenaken syukuran dinten niki nggih niku. Kenapa puasa kudu bangga? Jare kitab Ihya Ulumuddin dipun jelasaken itja'ala Gusti Allah dadosaken asaumu puasane kula panjenengan sedaya hisnan li auliaihi wa junnatan. Hisnan niku tameng, junnatan niku benteng, li auliaihi kanggo wali-waline Gusti Allah. Ternyata wong angger puasa titel derajate kaya wali, mboten namung wali murid, wali santri, wali nikah. Ternyata namanya wong anggeris puasa li aulia ihi titel derajat teka dos wali ne Gusti. Sebab jebule nek wong lagi puasa setan niku arep nggoda walaupun saking darah menungsone niku mboten saged tembus.
Nek kuasani bener-bener secara syariat ugi secara hakikat setan boten saged nembus. Lamilo kemarin pas bulan Ramadan dalile idza jaa syahrur ramadan futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin. Artinya kalau datang bulan Ramadan pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setannya podo dibelenggu. Dibelenggu ke dibanda ke dijirat ke diuger ke ditaleni ke diket ke didadung cara bahasa polisi ke diborgol ke kerangkeng ke dirut cara kene dinopo dibanda ispada bahasane karo Gentasari. Ternyata nek bulan Ramadan pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setane diban. Itulah kenapa monggo ora usah kenek bulan Ramadan puasane ku rasane enteng. Cepet buka rasane. Bahkan menami teng Ramadan salat niku rasane ayem. Ngibadah teng sasi Ramadan niku rasane semangat. Kenapa? Karena memang tidak digoda setan, sebab teng bulan Ramadan setane pada diban. Pertinyi ini. Kenang apa wingi pas bulan Ramadan masih sering kita jumpai anak bapak-bapak Islam agamane sehat badane, ora emora datang bulan, ora lagi ngudur, boten sakit, bukan musafir, tapi nyedot es nang pinggir dalan. Mereka yang dengan sengaja ora gelem puasa nang bulan Ramadan anu karena digoda setan, apa karena ketempelan setan? Ketempelan. Lah kan setane dibanda. Niki tak ulang. Dalile genah banget kiye. Idza jaa syahrur Ramadan futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin. Nek teka bulan Ramadan, bulane Ramadan teka, setane pada dibanda, sorgane dibuka, nerakane ditutup. Tapi kok kenang apa? Siake wong lanang Islam agamane siang hari bulan Ramadan malah udut nangis rawit gedan. Mereka yang dengan sengaja tidak mau berpuasa di bulan Ramadan anu digoda setan, ketempelan setan, apa kesetanan? Dalam? Kesetanan. Lekan setan ini dibanda. Dalam? Ucul. Jadi bulan Ramadan angger nang pagralang setane pada ucul. Ya memper kanu setan dah seireng. Saluh ala Nabi Muhammad. Pramila kenging napa wong puasa kudune bangga. Puasane ku bangga mboten namung sehat badane tapi kuat imane. Kemarin di Belanda ada mantan perdana menterinya namanya Dries van Agt. Ternyata Dries van Agt umurnya 93 tahun bersama istrinya dawang umure tapi ngapunten penyakiten. Wis berobat mari ngendi bera mari putus asa stres, akhirnya Dries van Agt mantan perdana menteri Belanda melakukan eutanasia. Napa niku eutanasia? Suntik mati tapi legal pakai undang-undang sah negaranya. Ternyata ada 10 negara ingkang membolehkan suntik mati pakai undang-undang. Di antaranya Belanda, Texas, Swiss, Selandia Baru ku ya, saking pagralang kene nggone dalang kukuh ngalor terus ngon pengkolan kerumput kana ke. Yang ngandel bae jenengan tak kowe ngerti percaya. Ternyata Belanda niku membolehkan suntik mati. Seorang mantan perdana menteri malah memilih suntik mati gara-gara meriang orang mari-mari. Jarene alasane pertama, suntik mati adalah mati bermartabat ben orang repoti keluargane jarene.
Yang kedua, ngakune niku menghormati hak asasi manusia. Kalau negara maju kok nduwe pikiran begitu, kalah karo wong pager. Kenapa kalah karo wong pageralang? Ingatase wong pageralang, tukang deres anake pitu beda di wong kabeh langkas dadi cempe kok. Anak barep kon kuliah, si nomor loro kon nang pesantren, nomor telune kon nang MI. Kabeh di sekolah, nah kan biaya, nggih mboten? Nyatane anake sukses kabeh, bareng gedhe ana sing dadi lurah, ana sing wis lungakat, ana sing dadi bakul duren, ana sing dadi polisi. Niku dibiayani pakai materi, pakai pikiran. Nyatane nang pageralang walaupun masyarakat dadi yang gunung, mboten wonten sing dadi pikiran auzubillahi minzalik suntik mati. Saumpami niki negara kita sesuk jadi negara maju, tidak boleh dan tidak mungkin melegalkan suntik mati. Sebab walaupun kita negaranya bukan negara Islam, tapi mayoritas kita beragama Islam, sehingga kita yakin ngendikane Allah, wong suntik mati, bunuh diri, baik legal ataupun ilegal, namanya Aisu Rohmatillah, mutus rohmate Gusti. Orang percaya dinangi suk temen, dening tangu ya urip. Halo. Assalamualaikum. Ibune pirsa ngertos tengu napa mboten? Tekwe ngerti ya. Tengu ki sedulure kami tetep, adine kemerki, ponakane mrutu. Ngerti tanggane nyong. Gentasari ngerti tengu, pageralang mriki pirsa tengu. Berarti kan tengune akeh. Nek tengune akeh berarti kan tengune manak. Nek manak berarti kan meteng. Nek meteng berarti ana tengu lanang, ana tengu wadon. Nek ana tengu lanang, ana tengu wadon, mungkin ana tengu gelem selingkuh. Ya kita kan enggak tahu dunia pertengungan. Ngatasi tengu pating selempet nang kelek. Lanu pating selempet nang kelek kok ambekan. Ambekan berarti kan tandane urip. Nek urip berarti mangan. Nek mangan berarti duwe rejeki. Ya Allah, ingatasi pating selempet nang kelek, ora keliwatan entuk rejeki, lah dijatah nang Gusti Allah. Berarti anggerana wong jerene ngakune menungsa, kok malah kepingin bunuh diri, kalah karo teng. Niki pinter jenengan. Ya tok kadu-adu nanggap mumpuni barang. Kita niki saking percaya nek karo rahmate Gusti Allah mulane kita wani puasa ya gue. Lho puasa kan renangan ra nginum kawit subuh nganti tekan maghrib. Saking percaya nek karo rahmate Gusti Allah. Orang ana cerita setelah berpuasa terus meninggal dunia langka. Sebab justru sumu tasihu sing jenenge wong puasa malah badane dadi sehat. Anu ngajine sampai jam 5 sore kan? Iya tak kontok nyonggunahna. Sale niki wonten informasi dari panitia sebab niki amanah jadi wajib saya sampaikan. Bu Ketua Muslimat, kula wau nanti amanahe langsung saking Bu Atun. Terus buat tuniku karena memang giat teng muslimat juga teng Fatayat. Terus lo ternyata dititipi amanah yang ternyata resmi dari muslimat. Gini kionten informasi sekedar Pak Lurah, Pak Babin Kamtimas, Pak Yai Sudoyo. Gini kionten titipan amanah. Mumpuni, wede kaya surat cinta ye. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok meringgani temen ye? Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar masyarakat Pageralang Sebanom NU Ranting Pageralang. Alhamdulillah. Kami menunggu kedatangan Mbak Mumpuni sudah sekitar 2 tahun setengah. Kawit tanggane nyong meteng babaran sampai meteng maning. Meteng babaran sampai meteng maning. Ya memper tunggu 2 tahun setengah. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi infak gedung NU leres nggih. Gedung NU-ne sebelah pundi? Oh, dados niki tingkate sodakom pun PAC nggih. Oh, teng Kecilak.
Berarti gedungnya pun dados kantung rumati. Oh, dalam rangka merewangi nyarutan. Bisa nyarutan? Oh, gue bangun anutan disit. Iya. Pantesan dalam rangka ikut merewangi kemaslahatan infak gedung NU, duit sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kayak gue, cuma kebablasan gue maca. Ngapunten, sepindah panjenengan rawuh teng mriki kita silaturahim, kaping kalipun halalun bihalalin, yang ketiga niki badhe diajak sedekah. Kinten-kinten nek diajak sedekah ikhlas mboten? Saestu temenan. Mana bisa saestu, monggo kotak infaknya naik satu dulu teng panggung mriki. Kenapa kau harus naik dulu teng panggung? Soalnya nggih kedah dimulai saking kula rumiyin. Nek kula mboten sedekah kok tersiar kabar jere mumpuni Ustaz Hajar Koni. Bisa ngajar, bisa nglakoni kan repot. Pundi oh kotak infake? Pun siap napa dereng? Kotak infaknya ada berapa? Nek mboten bekas air mineral mboten napa monggo-monggo dus-dus. Nggih. Saleh kedah dimulai dari saya karena kula ingkang ngajak niki sebelah asisten kula. Walaupun mengko asistene nyong sing nyemplungna duit tetapi kan duite nyong. Ya tak kowe ngerti dhisik mbok padha salah paham. Jenengan persiapan ngrogoh dompet. Sing ora gawa dompet utang dhisik karo sebelahe. Ngesuk nek ketemu sarutangi. Bapak-bapak nggih persiapan sami ngrogoh sakathok. Pak Kaji sarungan rakathokan ya. Niki grup rebana badhe sedekah mboten? Nggih pun monggo mriki. Subhanallah bisa kukuni ireng-ireng iki ya. Pingking badhe ampun pun diwakili tukang orjen barang. Subhanallah. Aja duku sing dilebok nang kene. Nggih matur nuwun ya Allah ceramah dhewek nyambut gawe dhewek iki jan angger diundang karo wong perek nek kaya kuwi anane padha nyepelek nabangan tering nyong jan matur mbah nuwun. Monggo kotak infaknya sudah dimulai dari atas sepindah mali. Kotak infak ini bukan untuk mengganti dana pengajian dinten iki tapi mutlak kangge kemaslahatan gedung NU ingkang sudah kita bangun sareng-sareng wonten ing tlatah Kecilak. Ngaten nggih. Monggo kotak infake muter sinambi maca selawat sesarengan. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi sholli Muhammad. Sholian. Ya. Gara-gara nembe kepanggil mumpuni mandan keserius sedetik ora masalah. Untung wis disawer miki. Siap-siap. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi sholli. Ya Rasulullah. Muhammad. Kotak infaknya tetap keliling, sorbane tetap berjalan, niki kangge efisien medal. Saya mewakili segenap panitia keluarga besar Muslimat Fatayat ugi sebanom NU wonten Pagralang ngaturaken agunging panuwun kanthi ngendikanipun Allah in ahsantum li anfusikum wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Allahumma hari ini panjenengan bersedekah arupi arto yotro duit.
Maka Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan boten mesti arupi arto, tapi saged arupi badane sehat, sehate wal afiah, putra-putri saleh-salihah, keluargane adem ayem tentrem, usahanya lancar, karirnya bagus, diguyub rukune karo tangga teparo. Niku adalah ganti saking panjenengan sedekah nggo nolak bala narik rezeki. Mugi-mugi rezeki kang barokah. Amin. Allahumma. Lanjut. Sampai jam kang sang sonten. Ibune kuat. Bapake sanggup. Bapake sanggup, ibune kuat, nyora melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Amin. Allahumma. Wong puasa niku tandane wong sing bangga karena imane kuat, badane sehat, alhamdulillah. Masa sekelas negara maju malah nembe diparingi penyakit kepingin bunuh diri, berarti justru negara maju duwe pemikiran jahiliyah, malah justru keterbelakangan. Kalau ngakune wong suntik mati ben orang repoti keluarga, jarene mati bermartabat, ya kalah maning karo wong pageralang. Kenapa kalah karo wong pageralang? Ya maaf-maaf, namanya mati bermartabat niku dudu men orang repoti keluarga. Mati bermartabat konsep ngeten, ngapunten. Bu, kula tiang Gentasari Kroya Cilacap, kalau ditinggal sedo kalau karo keluargi utawi tiang sepuh sanak family, niku nang bengi malam pertama niku biasa nonton kenduren selamatan. Mriki wonten sami nek tenggen kula ndamel tumpeng ayam ingkung sak lawe. Mriki sami, maaf ngapunten, saur tanah niku dudu acarane wong Hindu, dudu acarane wong Buddha, tapi ngendikane Imam Al-Ghazali, saenak-enake malam adalah malam pertama, tapi sak susah-susahe malam juga malam pertama. Napa maksudnya Imam Al-Ghazali? Saenak-enake malam adalah malam pertamane pengantin anyar. Pengantin anyar nang jero kamar, ya Allah, entut mambune duren. Pengantin wadon malam pertama rasane grogi banget wong ketemu pengantin lanang, saking grogi nganti wetenge mules kepingin ngentut. Masa ketemu pengantin lanang malah entut-entutan, akhire nggone ngentut dikimput. Malah dikemput ora kena diajak kompromi, malah monine dawati. Pengantin lanang nggone samawer, manise. Pengantin anyar entut mambune nanas. Beda karo pengantin lawas, pengantin bodol. Apa maning bodolan pengantin? Nang jero kamar Mbak Putri kepentutit. Mbak Kakung jawab, bar mangan batang apa? Pengantin anyar nang jero kamar, sing wadon kesandung karpet, sing shock sing lanang. Aduh deh, sing sakit pundine? Wong sing sakit jempole, sing delus-delus bokonge. Pengantin anyar, seenak-enake malam adalah malam pertama nih pengantin anyar. Tapi ngendikan nih Imam Al-Ghazali, sak susah-susah malam adalah malam pertama nih mayit teng jero kuburan. Petenge ora karuan, gelagepan ra bisa ambekan. Itulah kenapa ngapunten nek tenggen kula selamatan bengi pertama jenenge sahur tanah. Cara mriki? Ini bukan acarane wong Hindu, tapi ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, karena ternyata kita ahli waris yang masih jumeneng teng alam dunya ngontenaken sedekah jarian atas almarhum almarhumah. Sedekah niku kan bisa berbentuk apapun. Tumpeng, ayam mingkung, lawe. Niki jenis sedekah sing maune ora mangan dadi gelem, mangkat selamatan dadi mangan uli berkat. Nggih mboten? Hari ini diganti mentahan. Tumpenge dadi beras. Tigane tigan mentah. Onten lengah gelasan, nggih. Kecap, gula kopi teh, super mie, betul. Bukan nyalahi syariat, niku sami namanya sedekah. Maka sapa wonge ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab, ngontenaken sedekahan bengi pertama atas nama wong wis sedo, maka sing sedo teng alam kuburan entuk kenikmatan nganti dina ketelu.
kita ngontenaken kenduri selamatan sodakon nelung dina sing tengalam kubur entuk kenikmatan nganti dina kepitu. Kita ngontenaken selamatan kenduri sodakuan mitung dina, maka sing tengalam kubur entuk kenikmatan nganti dina kepatang puluh. Niki udah omongin nyong. Niki Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ingkang ngendikaaken dilanjutaken teng kitab Durratun Nasihin. Ngene ku acara matang puluh, nyatus, mendak, nyewu. Niki adalah sampai acara hul, bukan acarane wong Hindu Buddha, tapi ternyata niki namanya birrul walidaini, bagusi wong tua. Bayangkan secara logika mawon. Wonge wis ora nana, wis nang alam kubur. Wonge wis nang suka bumi. Tapi anak keturunane esik gelem sodako atas nama wong tuane sing pada sedo. Berarti kan wonge wis ora nana tapi kemanfaatane tesi saged dirasakaken sing tesi urip niki namanya mati bermartabat. Wonge wis ora nana tapi kemanfaatane tesi dirasakaken karo sing tesi urip niki namanya mati bermartabat. Tepuk tangan dulu dong buat wong ahlus sunnah wal jamaah. Segede tua dah tadi perintahkan keprok barang ini. Sesekali nyongomai wong tua. Kuing jenengan uli bakwan kangen diku. Serentang serentang. Mangan urat tawar ini barang ini. Ngatur namun yang gini masa ceramah karungunya ya rapatut ya Buya. Mok jenengan badendar pakwanannya ya ora mungkin tergoda Bu. Monggo saket samawon Bu Lurah. Insyaallah kula nggone ngombe, nggone nginum mengko bar maghrib Bu, alhamdulillah insyaallah puasane calon penganten. Puasane ora mung kur seminggu rong minggu, 5 bulan kula nggone puasa. Kena bisane nyong puasa orang ngerti arep bojong esuk nyong. Dados karena memang ketimbang timbul fitnah nembe dikhidmat di khidbah dilamar ancen calone kula puasa sehingga masa calonku puasa nyong ora puasa. Mereka nggih terus ngucap tirakat kuwi macam-macam warnane, ora usah puasa. Calone kula ngucap ngaten, aku puasa karena aku dinandina nang pesantren lan jenengan dinandina ceramah. Mestine ya saya sedina ping telu ora sami puasa, tapi kula ngimbangi dados calone puasa, aku yang melu puasa ya. Soalnya orang mawin datak pacar-pacaran ya sorry hello enggak level ya masa pacar-pacaran. Terus memang karena kita nembe kepanggih berarti ketemu sampai dumugi cap kobul nginjang sekitar 5 bulan lebih. Gini puasa nggih hampir 6 bulan niki alhamdulillah. Niki iki delamane dadi esuk bari cap kobul sah-sah nyanti dulangi nang bojoku. Maafkan aku anak-anaknya perawan mepet kayak gitu. Monggo saged samun anggendar Pak Wan kula numpun biasa puasa. Mok jenan nggone ndar denake-nake ya nyora mungkin pengaruh. Kadan konyong diamplopi iki ora apa-apa. Bu. Bu. Jebule ternyata kita ngelampai puasa adalah salah satu bentuk kebanggaan kita. Alhamdulillah dipun paringi kuat iman islami. Sebab nun sewu tetap Syawal niki adalah berkah kemarin kita Ramadan. Ramadan niku diwastani akdoma minnahu. Saya ulang, Ramadan niku akdoma minnahu diagungaken teng Gusti Allah sebab ternyata bulan Ramadan ditunggu-tunggu kabeh makhluk. Jangankan kita yang Islam, non-Islam mawon Ramadan pada rebutan takjil. Kristen pada rebutan takjil wingi, jebule nganti wong Kristen kepingin nyicipi kol. Kepingin nyicipi kolak. Jam telu sore pada antri tuku gorengan bakwan. Ya Allah, jam telu sore kita lagi puasa kan lagi sekarat-sekarat ya Bu. Wong Kristen bisa lagi ngantri tuku gorengan rebutan karo wong Islam. Maaf, ini bukan berarti wong Kristen niku ora seneng karo wong Islam, mboten. Tapi ternyata memang teng Indonesia toleransinya begitu tinggi. Ndak masalah. Iki kula gadah cerita, tapi tetap senajan iki cerita pribadi nanti saya dasari ngangge kitab. Saya enggak mau ceramah hanya sekedar nafsu sing matur, ndak mau kula.
kula ceramah tetep ngangge dasar. Mula niku jenengan ampun salah paham teng kula. Ceramah ben dadak nang kitab piye? Nang ngendikane sahabat ki niki supados panjenengan tirsa bahwa ceramah saya pakai dasar enggak pakai nafsu. Ngaten nggih, Bu nggih? Kula 2017 semanten. Informasi untuk warga Pagaralang yang memang Pagaralang pun Banyumas termasuk dukung saya waktu datang Indosiar, wau Pak Lurah nggih pun ngendikan langsung. Alhamdulillah, sedikit informasi untuk warga Pagaralang. Satu-satunya dai peserta Indosiar yang juara satu berulang kali hanya Mumpuni Handaya Yakti. Sekali-kali pamer karo wong gunung. 2017 kula katimbalan saking Indosiar nampi peset sebagai peserta teng dai Asia. Ternyata memang tidak dari polling SMS, status mutlak kalau yang tingkat Asia niku adalah penilaian dewan juri. Kula ditumbasaken tiket Pak Lurah teng Indosiar. Mangkatlah kula numpak sepur saking stasiun Kroya. Datang stasiun Kroya kula rada kaget mlebet gerbong niku jebule sing numpak kur nyongtrok guys. Tambah sombong nyong. Buatine kula, Indosiar mantep banget ya. Mbokina segerbong kukur nggo nyongtok cilik ireng merongos iki piye. Lah sing akhire wong sombong jebule langsung diwalik nang Gusti Allah. Lah dugi stasiun Pasir Purwokerto sepure kan mandek malih teng mriko. Ternyata tiba-tiba gerbong sing kula tumpake niku langsung penuh ditumpaki karo wong rombongan jebule wong Kristen kabeh. Nembe saking gua Bunda Maria Kalibagor. Lah kula terus takon, ini ibu rombongan dari mana? Kami baru dari gua Bunda Maria. Kami rombongan Kristen dari Jakarta ziarah dari gua Bunda Maria. Tak nyombatin, ih wong Kristen ngerti ziarah bareng ya. Nyombatin kayak gue pak. Lah sing akhirnya mereka tangga tenggulo. Dan jenengan mau kemana mbak? Saya mau ke Daan Mogot ke Jakarta. Mau lomba da'i bu di Indosiar. Akhirnya ngobrol-ngobrol asik lah. Ngantos dugi teng Brebes teng stasiun. Ternyata kulo keturun. Bareng keturun wayahe maghrib. Tiang Kristen dua orang ibu-ibu niku tengah jengkulo. Terus gugah kulo. Mbak-mbak udah waktunya buka puasa. Gara-gara kulo tumbas tiketen niku ditumbasaken dadak. Kulo mboten siap kurma memang. Namung toya petak mawon. Kulo batalaken ngombe banyu bening. Terus tiang Kristen niku nalani daharan neng kulo. Mbak ini kami baru beli oleh-oleh dari Sokaraja. Monggo niki dahar takjilan dulu. Marengi getuk goreng. Lah tapi kan sing namani wong Kristen nyoman dan maju munduran pancen. Lah mereka ini ngertos kalau rati kurang mantep. Akhirnya tiang Kristen yang ngucap tenang mbak. Ini getuk goreng halal. Nyobati ngerti halal bareng ya. Si saya tanya kan. Lah bisa nih jenengan ngerti halal. Lah kan ada tulisan nih kie. Getuk goreng asli Haji Tohirin. Kising gorengan nungis lu gak kaji. Mesti ini halal kayak gue. Sesimpel itu tiang Kristen mulai beli halal. Tapi karena niatnya saya nggih kula nyicipi telung blindi. Bareng kula mam telung blindi. Mrikone terus memperhatikan kula. Saya tanya ada apa ibu kok dari tadi jenengan antuk yang ngelirik mandan beda. Iya mbak maaf ya mbak. Saya lagi mikir ya. Wong Islam niku hebat-hebat nggih. Hebate. Lah wong Islam kan kaya jenengan. Cilik ireng merongos yora kabeh. Ki mung lagi kebetulan jenengan ketemu wong Islam sing mandan merongos, sing liyane ya ayu-ayu. Ora maksude kaya nggih. Lah wong Islam kan cilik-cilik wong-wong desa rata-rata. Ya kok bisa puasa jan kawit maghrib nggak eh kawit subuh nganti tekan maghrib jan telung puluh dina nyong sombong iya ini namanya sombong dengan gaya sombong penganti lintas agama iya puasanya kita telung puluh dina bu ora mangan ora nginum plus ora kumpul bojo kepri arep kumpul bojo payu rabi burung kon kumpul. Lah mereka terus tanya-tanya begitu, akhirnya kalau balik tanya, wis kentena, naja nyong terus yang ditakoni.
Sekarang saya balik tanya sama jenengan, maaf ya, kalau kami orang Islam ada puasa, sampean orang Kristen ada puasa apa enggak? Ternyata orang Kristen memang sulit. Kami Kristennya adalah Kristen Katolik. Loh, apa nasliane Katolik? Anak, namanya Protestan, Mbak. Sebenarnya Protestan itu dulunya orang Katolik, tapi merasa orang cocok karo ajarane Katolik, akhirnya ngedekna paham dewek namanya Protestan. Oh, nyong terus batin. Berarti nek ana wong Islam ngeyel namanya Islam Protestan. Nyong batin kayak gue tapi. Lah kami Katolik itu ada puasa, Mbak. Puasanya tapi agak beda dikit sama orang Islam. Kalau kami Katolik, puasane 40 dina. Ulu, luwih mantep kuwi semuri kuwi. Lah mrekone terus mangsuli. Tapi puasanya kami itu puasa nahan nafsu. Jadi begini contohnya wong Katolik muni puasa. Nyong seneng mangan hamburger. Nek ora mangan hamburger bisa mangan wong nyong favorit banget mangan hamburger. Tapi karena ngarep napaskah puasa 40 dina, maka selama 40 hari kami tidak makan hamburger. Tapi duit sing kudune nggo tuku kesenengan hamburger ditabung dicelengaken nggo didudah ngesuk nang gereja pas dina paskah, kemudian diberikan kepada orang-orang yang tidak mampu. Dadi nggone puasa kuwi 40 dina senenge mangan hamburger, tapi agi paskah dadi 40 dina ora mangan hamburger, ulih mangan sing liyane. Yen kecil banget buatin tapi nyung. Kenyong tek cerita maning, berarti kan anu ben kula mboten salah paham niki Ibu Katolik. Nyong seneng mangan bakwan. Iya, nek ora mangan bakwan ora bisa mangan, nyong seneng banget mangan bakwan. Tapi karena ngarepna dina Paskah 40 dina nyong ora mangan bakwan. Iya. Berarti uli mangan siliane. Heeh. Iya. Contoh maning, nyong seneng karo bojoku. Nek ora seneng karo bojoku ya ora mungkin nyong bojo seneng banget karo bojoku sih. Tapi karena 40 dina lagi puasa, berarti 40 dina ora seneng karo bojoku, uli seneng karo bojone tanggane. Tujuane nyora disawat besek anu gethuk goreng. Itu guyonane kula lintas agama, dan saya punya teman kenalan juga Katolik, dua orang Katolik yang saya tanya juga jawabannya sami. Ternyata wong Katolik juga puasa. Ini memang puasanya ya beda-beda. Maka kalau cerita begini bukan untuk membandingkan, tidak. Tapi justru adanya kemarin bulan Ramadan, kita semuanya niku yang tadinya cerah gara-gara pilpres, gara-gara rebutan takjil malah jadi guyub rukun. Nanti wong Kristen be kepingin nyicipi kolek. Walaupun kemarin kita lebar pemilu, beda pilihan, mandan cerah jebule gara-gara rebutan bakwan malah jadi guyub rukun. Alhamdulillah. Dasare nopo? Ternyata toleransi niki terjadi di zaman Kanjeng Nabi. Dulu di zamannya Kanjeng Nabi ada di tetangga desa orang Yahudi duwe anak, tapi ternyata anaknya seneng banget dolan karo wong Islam. Karena jebule niku ibu-ibu Yahudi, ternyata uripe nang kompleke wong Islam, tapi guyub rukun banget. Satu ketika pas lagi bulan Ramadan, anake wong Yahudi lagi dolan karo wong Islam sing lagi pada puasa Ramadan. Ternyata iki bocah Yahudine kelalen. Agi siang hari kanca-kancane puasa tapi dheweke kencok. Akhire bocah Yahudi ngucap bengok-bengok, teriak-teriak, melung-melung ngari buyunge. Ma! Mangan, Ma! Ma! Madang. Nyata bocah njaluk madang. Biyunge krungu langsung cincing. Bareng cincing, bocah parani geret tangane, terus bocah dilebok nang kamar, terus diomongi tenggene biyunge ngene ku wong Yahudi. Wis diomongi ya. Nek diluk mangan jeneng arepe bocah is. Wis diomongi nek diluk mangan ku petanang jeroko. Jebul ora min ora siki biung angger ngomongi anak jenuntune karo gatik, Bu. Wis kene bae meneng, jonok madang. Biunge maring dapur mundut sekul sogi lauk lengkap bareng diparingi niku daharan, biunge ngucap, "Ge, mangan. Nek ora rampung gumun metu. Ana ngres metu lambene dilep dhisik ora nduk. Ben gune mambu kowe lengane bakwan ora ngaringanah-nganah, mengin-mengine wong puasa." Sepule gara-gara kejadian itu Gusti Allah mesem. Gusti Allah mesem.
sing akhire Gusti Allah ngutus malaikat Jibril mandat nang bumi manggih Kanjeng Nabi. Malaikat Jibril ngendikan kalian Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, dalam kaparingan titipan amanah nyampe akan salam dumateng panjenengan saking Allah Azza wa Jalla dumateng panjenengan kekasihipun Gusti Allah. Tapi kaping kalipun niki ngapunten ingkang kathah, Gusti Allah titip salam kagem tangga desa kula njenengan, gene ku ana wong Yahudi jebule ngormati banget wong Islam sing lagi puasa. Tolong niki kenti sampai akan salame pangeran dumateng ibu Yahudi niku wau. Kanjeng Nabi langsung tindak teng kene daleme ibu Yahudi, disampaikan ngapunten ibu dalam sepindah dugi wonten mriki nyambung tali persaudaraan. Kaping kalipun dalam katitipan amanah pangeran niku lenggen pun menika Allah Azza wa Jalla titip salam kagem panjenengan. Loh, aku kira kenal karo pangerane sampean ya Rasulullah. Panjenengan niku kekasih Gusti Allah lah, tapi kula niki wong Yahudi. Terus ngapunten kula mboten tepang. Nggih, senajan jenengan mboten tepang, pangerane kula kala wingi mriksani panjenengan, jebule panjenengan saged didik ingkang putra, putane jenengan jaluk dahar pas lagi nang arepe bocah Islam sing lagi puasa, jenengan nyenene karo putrane jenengan. Lah, kok ngerti? Nah niku pangerane kula. Dados pangerane kula titip salam kagem panjenengan supados panjenengan menika kaparingan keselamatan. Ternyata ibu Yahudi niki mireng salam ingkang perantaranipun menika Kanjeng Nabi. Ibu Yahudi niki langsung bulu kuduk merinding, piyambake gregel terus brebes mili nangis nganti guguk. Gara-gara nangis nganti guguk, akhirnya piyambake sewengi dek boten saged sare. Akhirnya niki ibu Yahudi terus memutuskan untuk masuk Islam dados mu'alaf. Alhamdulillah. Niki cerita tenggene salah satu galing kitab, begitu tinggi toleransinya. Memang hidayah niku kaparingan saking ngarsanipun Allah ingkang langsung. Kanjeng Nabi mon nggih mboten saged maring hidayah wong Kanjeng Nabi mawon pamane Abu Jahal Abu Lahab tetep dadi wong brutal. Hidayah niku turunnya saking ngarsane Gusti Allah nanging dalane dengan berbagai macam cara. Maka walaupun wingi bulan Ramadan kula panjenengan sedaya nun sewu nembe pilihan presiden, tapi alhamdulillah guyub rukune Indonesia, sesama manusia bahkan sama penduduk Indonesia saling guyub rukun. Inilah tinggi toleransi teng Indonesia. Tepuk tangan dulu dong buat masyarakat Indonesia, luar biasa. Sing keprok utangnya lunas kabeh, sing amine banter ketara utangnya akeh. Moga-moga rezekine sing barokah. Berarti jenengan puasa bangga napa bangga? Bangga. Eman-eman banget masa telung puluh dina sanga likur dina malah ora gelem puasa. Eman, eman-eman, kenapa eman-eman? Loh, sejarah puasa kados nih. Anu, niki ngajine sampai jam 5 sore kan? Yang genah natok nyong. Kuatir sing pada nang selempedan ngantuk ngados niku. Lan niku dugi wingking ngisor wit gedang, ngisor wit duren. Assalamualaikum. Iya, yang belakang masih sadar? Alhamdulillah, keduman senek napa mboten? Keduman muga-muga rezekine sing barokah. Yang ngantuk sih mboten napa-napa manusiawi, Bu. Tapi kan anggar ngantukan kebangeten, gedang kluthuk, godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangakaro. Jenengan pinter niku. Secara awal mula adanya puasa ternyata mbiyen Gusti Allah ketika menciptakan ruh dan syahwat, niku ruh karo syahwat ngene dicipta bersamaan, bareng-bareng. Kenapa ruh kali syahwat dicipta bersamaan? Karena ternyata ruh kali syahwat badhe didokok teng Gusti Allah teng tempat yang sama, ngene iku teng manah, teng atine kula njenengan. Bareng ruh kali syahwat dicipta Gusti Allah tanglet kali ruh. Ruh man anta, sapa kowe? Ruh antuke jawab, ana abduka wa anta robbi. Kula niki kawulane panjenengan lan panjenengan adalah pangerane kula. Nah ya mantep. Nyong seneng karo jawabanmu ruh. Semure kowe nyong kan dadi lega, dadi bombong nyong. Ternyata ruh wis ditakoni giliran syahwat ditangleti. What? Syahwat? Man anta, sapa kowe? Ternyata syahwat gue jawab aku, anca-anca, anak-anak, lo-lo, gue-gue, lo-gue, wapal banget mungkin nih. Wong gunung gaul-gaul ya, dari brosnya niki kayak-kayak nih ibu-ibu sosialita niki.
sing gelangan gelangin nganti tekan sikut, alialene sakeong keong, ana ngerti ana lagu en barangan. Ternyata Gusti Allah midanget langsung si Syawat ngucap begitu. Gusti Allah terus ngendikaaken, kowe sombong ya, nembe dicipta kowe ora sadar diri angger kayak carane oke, tak penjara kowe 1000 tahun Syawat. Ternyata temenan. Tang Gusti Allah Syawat niku dipenjara 1000 tahun. Ora diwe mangan, ora diwe nginum, bareng 1000 tahun dikeluarkan dari penjara, ditakoni tang Gusti Allah, "Man anta?" Sapa kowe? Jawabane si pada, "Anca-anca, anak-anak. Lo-lo, gue-gue. Lo gue." Wis ngiye li ya. Oke lah kalau begitu tak penjara maning kowe 1000 tahun. Berarti penjara mali 1000 tahun ora diwe mangan, ora diwe nginum, ora diulati babar blas. Ora diolati kowe, ora diopeni. Cara mriki napa? Nek cara gentasari dijorna. Cara kene? Padha poe mikir ora ketemu. Ora nyungucep jare padha poe ora kreatif banget pancen wong Pagralang. Dijorna. Basa Pagralang gentasari dijorna. Berarti bahasa Indonesianya dicorkan. Bareng kowe Syawat dicorkan. 1000 tahun maning. Dikeluarkan dari penjara takoni maning Gusti Allah, "Man anta?" Sapa kowe? Jawabane pada anta-anta, anak-anak. Lo-lo, gue-gue. Lo gue. Wis ndablek kowe ya. Oke lah kayak ketek penjara maning kowe 1000 tahun, akhirnya total di penjara 3000 tahun. Setelah hari ke-3000 dikeluarkan dari penjara Syawat takoni maning pangeran, "Sapa kowe?" Akhirnya nembe si Syawat antuke mangsuli kanthi andhap asor, "Ana abduka wa anta robbi, kula niki hambane panjenengan lan panjenengan adalah pangerane kula." Ndak kuwi manut kan kepenak dadakan ngeyel lolo gue-gue lo gue dadi akhire dipenjara 3000 tahun wingi gara-gara wis gelem manut. Akhirnya roh kali sahabat teng Gusti Allah ditaruhlah di satu tempat gini ku teng ati teng manae menungsa mujudlah piayi-piayi ayu Pagralang, ana sing jilbabe brontok, ana sing pink, ana sing abang ireng, ana sing ijo campur abang, ana sing warna ireng campur pink, ana sing abang campur coklat, terus kaya kami tetep karo tengu. Ana sing brose nang dada, ana sing digubet maring gulu, ana sing cantela maring gelungan barang. Berarti niki ana Syawate kula sumerep Pak Kepala Desa nggih alhamdulillah katrokan. Pak Kiai nggih sarungan, berarti wonten Syawate ngisor widuren gedangan mriku nggih. Assalamualaikum. Iya masih sadar? Nggih berarti nyawane si kumpul. Kula kuatir jenengan jasate ten mriki tapi nyawane lagi ngentasi pemean. Anu mendung sini ki kuatir kula. Berarti nyawane kumpul jasate ten mriki anarwe anasyawate. Lah anarwe anasyawate kok kemarin kita puasa ora 3000 tahun. Jangankan 1000 tahun. Wong 100 tahun ben umure ora nyandak. Jangankan puasa 100 tahun. Lagi kon puasa setahun be, ya jangankan setahun. Wingi 30 dina uli kortingan sangat likur bana sing gelem ora puasa. Apa maning kon nganti 1000 tahun? Kapan gone payu rabi? Puasa nganti 1000 tahun. Berarti kan kita umate Kanjeng Nabi memang ditresnani nang Gusti Allah. Lho puasane 30 be wingi kortingan sangat likur ora puasa kebanget. Ten, maka jari kitab I'anatut Thalibin dijelaskan thaqolus saum. Saya ulang, thaqolus saum. Puasa kok kerasa berat, puasa kerasa males. Karena sebab kata kitab I'anah bili ternyata wong puasa kerasa berat. Yang pertama, ta'ammul iftar. Saya ulang, ta'ammul iftar. Tulis ta'ammul, ta'ammul. Ngasta buku napa mboten? Kebiasaan. Ngasta pulpen apa mboten? Nembetone napa? HP wis ning nggo gawe story. Yo ngerti ge story WhatsApp njenengan kebek gambare mumpuni tok. Bapak ge. Bapak ge. Assalamualaikum. Bapak ge ngasta buku napa mboten?
Boten beto pulpen boten. Wong lanang anggere ditakoni iki nyelentai aduh banget. Estu niki dalam tangan sepina malih. Bapake ngasto buku mboten? Mboten beto pulpen mboten. Beto. Pundi pulpene? Kejagongan. Sing tekan kene pikirane ora nyandak. Sing mboten ngasto buku pulpen ndak masalah. Saya ndak ada niatan mucal tapi niat kita eling kinelingan. Ngaten nggih, Bu? Jare kitab I'anatut Thalibin ternyata wong puasa kerasa berat yang pertama sebabnya ta'ammul iftar. Saya ulang ta'ammul iftar karena ngangen-ngangen mikir-mikir arep buka puasa karo apa. Wis marak nabek iki kuwi. Wong lanang sih angger ditakoni sekepenake bakar buka karo apa mengko karepmu. Kae kuwi. Bareng disayur nabening karo nyambel terasi geris sama urek wong wadon ora kreatif puasa ora puasa lawe kaya kowe bae mbok ya sing anak letere mak rica-rica apa sih mandanana pedes-pedes setitik dijawab ditakoni nggone ngucap karepmu dimasakna gari protes ki lah sing nyebabna wong wadon puasa dadi kerasa abot nggih Bu nggih wis kebar salat dhuwur titek nang pedangan sing gawe kolok nggih Bu nggih damel sop urung gawe kepingin santen ketewel urung maning sing ngabuburit tuku batagor some sepentol-pentole menang omah bisa nang sop buah gari kemlecer kepingin buka puasa karo es sirup wingi tanggaku kejadian buka puasa karo es sirup terus kejang-kejang jebule kesirupan. Dipikir-pikir wong puasa malah geragas. Nggih mboten? Nggih. Wong puasa malah kemaruk. Kabeh panganan kumpul-kumpulna. Tapi nyatane bareng tong-tong bleng adzan maghrib, kita cuman nginum seteguk air putih rasane pun puas. Nggih mboten? Nggih. Deki ngendikane Mbah Khudori Tegal Rejo Magelang, mangano sing enak. Turu sing kepenak. Kula ulang ilmu niki. Ngendikane Mbah Khudori, kepingin dadi wong sing mulya, mangan sing enak, turu sing kepenak. Napa maksude mangan enak? Bu. Mangan enak cara Piyai Pagralang dahar napa? Kluban terus. Opor ayam terus. Serundeng terus. Sambel terasi karo coelan terus. Jangan gandul. Balane nyong anggar kono jangan gandul terus. Jangan cuwi gesek lombok ijo karo laos kecap. Ya Allah kencot banget nyong rasane. Niku secara fisik mangan enak cara Piyai Pagralang jebule cara ngendikane Mbah Khudori mangan enak niku wong biasa nahan ngelih. Ngelih niku lapar bahasa Korea Selatan kencot. Wong biasa nahan kencot, sekali mangan apa bae mesti kerasa enak. Nggih mboten? Iki lah sing dimaksud Mbah Khudori. Wong puasa kuwi wong sing mangane enak. Buka puasa karo apa bae asal wis biasa nahan ngelih, enggak masalah buka puasa menu apapun. Lan iki Pak Lurah ngesuk nek dilantik maning dadi kepala desa. Anu didharmaon Pak Wani mboten napa-napa Pak Lurah. Nang barep ngintip senek malah kewenangan. Kanti sekeca mawon niku panci saking keluarga besar Bu Atin Bu Atin Bu Atin anu asisten nyong dinagi asmane Mbak Atin dadi kebablasan Bu Atun keluarga besar Bu Sartini memang ngontenaken siapa? Oh ya Sunardi Sartini Bu Sunarti, Ibu Atun, memang ketempatan iki raos bingai luar biasa. Mula sampai goreng bakwan barangan. Kanti sakit cuman monggo. Anu Pak Kiai soalnya anu ngaji ini sampai jam 5 sore kan? Iya mung tak kontok nyung genah-genah. Pak Lurah, ngenjang dilantik dados kepala desa. Aja
dongane donga buka puasa. Dadi lurah ngene dilantik dongane Allahumma lakasum wabika aman. Yang kok kabeh-kabeh kepinar diplok. Naspal diuntal, wesi dilek, semen diuntut, jembatan dikrikiti nganti kadal be diuntal. Udu lurah kene lurah kana. Monggo sekeca kenawan anu dintik malih mboten apa niku seneke Pak Lurah. Nggih nggih monggo-monggo pun telas mantesan. Jebulan arep kukudan. Ujar kula nang arep ngintip jebulan ampun kukudan. Ngapunten nggih Lur ya Allah. Dadi ra kepenak nyong Lur. Lurahe maksude maka ta'amul iftor yang menjadikan puasa kita berat niku karena mikir-mikir arep buka puasa karo apa. Maka wong sing biasa mangan enak alias wong biasa nahan ngelih, wong biasa nahan puasa adalah piyai-piyai ingkang sakit menikmati urip. Mula wonten salah satu ngilmu niki saking santrinipun Mbah Khudori. Mbah Khudori Tegarejo Magelang niku dahar gak pernah sing macem-macem. Padahal menawi meriksani santrine begitu kata nampi punjungan saking sinten kemawon durung malih ditresnani kali tonggo tepali. Dahar niku nek sedinten-dinten nek mesti onten lawuh namanya tahu. Dados kena pokok kedah onten tahu karena menurut para alim, para ulama, dahar niku rasa sing angel dibetrot ya Ibu. Kok nonton kadang mangan apa sih betrot. Daging alot Ibu nggih. Niki sing akhire nuwun sewu mboten menggambarkan koyok menungso. Dados kaya napa dahare wong alim niku justru dahar ingkang sederhana. Tahu niku kan mboten wonten balunge. Mboten wonten balunge didahar kepenak dimasak napa mawon nggih oke. Dados setiap dahar niku mesti wonten sayur lawuh tahu. Mula kula nggih kepengin esuk nek wis mbojo payu rabi kaya iku niate nyong. Memangan sepiring berdoa karo dulang-dulangan. Jadi kepengin cepet-cepet bali agar iki nyong lah. Anu jam pinten sini iki? Pun jam pinten iki jam pinten? Jam? Jam loro ya alo ki matane nyora picek ya Bu ya. Tak muni bener-bener kuwi ngapus sih bocah cilik bangetmu. Setengah papat. Dalam iwa kula minggah kasih kula Bu jam kali kalau duki mereki setengah kali duki mereki ternyata kalau nenggo sekedap ibu muslimah atau ngendikan memang kami sengaja mboten terlalu kata acara alhamdulillah dados wau dalu nggih pun tawasul pun khotmil Quran santri-santri wonten pageralang kemudian wau Pak Lurah nggih pancing ngendikan kula nggih nembe kata acara mbah mumpuni nggih beginilah resikone dadi pelayan rakyat kula nggih kata acara Pak Lurah ya beginilah resikone dadi wong ayu. Bebek kono ra silem nun sewu sanget. Sak jatine Bu Atun, Bu Sunarti niku jadwale kula pun mboten kebagian sakjane. Kenapa? Karena memang kula niki nembe wangsul saking Tangerang Banten sanes tak Tangerang sama gede. Tangerang Banten mriko. Pau dalu saking mriko lepas sekitar jam 12. Duking gro makene iki persis sekitar jam 12-an lah Bu. Karena memang padet sangat mergine, ora mung istirahat sekedar teng gro nggih kathah acara ugi, namung lebar salat duhur langsung pangkat mriki. Saking mriki mangke dalu teng Purbalingga. Tiap dinten seperti itu. Sampai besok niki tes wonten jadwal. Nggih niku adalah ngapunten memang untuk hajat kula pribadi, kula mengcancel sekitar 37 panggung. Kulo nggih nyuwun pangapunten, seumur hidupe kulo belum pernah kulo ceramah niku menggagalkan dari satu pihak niku ndak pernah. Paling nggih niki nembe mawon karena niki mau nek nyong rabi ora nek nyong ora rabi ora mungkin tegagalan nang nyong. Seniku. Mawon ada panitia sing ngeyel, jenggone ngelu ngucapake iki. Mumpuni nyong ki nunggu sampean 3 tahun lho, mosar digagal nah tak sore nang nyong. Sampai nunggu nyong 3 tahun lah nyong nunggu calonku 28 tahun kok. Suasa apa jajal? Karena besi bisa sama urmaning. Iya nyong ngerti sampai nara perapi. Tapi karena janda tak boleh ngabari. Kurang rongguan nabe ngabari. Mana nyong berang ngerti suara bojo. Dok.
Lenggi kulo ketemu niku janamu gangsal wulan niki bu, jen orang nyana kulo ngenjeng ajeng nikah. Mulane menawi datak iki kulo nyunaku ing pangapunten ingkang kathah. Mawon banyak panitia yang memang sangat-sangat kecewa. Nggih kula puni kecewa, tapi ada yang memaklumi juga. Terus termasuk mriki, sakjane niki pun mulai dinten niki kula kedae wis kudune pingitan kinyung lho. Lah iya kudune pingitan ora metu ngomah babar blas. Sampai Tangerang wae dalu nggih anu karena memang panitianya enggak mau di cancel. Akhire pancen kula niati begini. Saya arep nikah tasi lungan-lungan mawon malah tebi-tebi sangat lintas provinsi sampai kula niate adalah gugurakan kewajiban dalam anggen ngaos teng masyarakat. Ya mugi-mugi setiap langkah kula kaparingan sehat waras selamat. Karena memang tanggung jawab kula kathah sangat. Mula ora nanah honeymoon bulan madu ya ora nanah nyung. Kena saking barang gawene kula terus barang gawe tenggen calon kula terus langsung ngisi pengajian. Nah niku kula jan ora nanah dinanggo bulan madu ambekan sekitik ki kowe. Dalam wis nanggapi warna-warna banget lah kasima ana santri kendil ana wafika tanggap kabeh. Kene arep dadakan jaluk bookingan nyung mikir disit nyung. Tanggapan warna-warna pirang-pirang repatut. Niki seneng kula ngaji karo tangga dheweng. Salah napa nek ngaji karo tangga dheweng. Asli suara bahkan asli basane kula metu. Nek nang wetan daerah Jawa Timuran, Jawa Tengah, daerah wetan kuwi kudu halus. Angger karo wonge dhewe kan ora kaya kiye. Yen penting plekatit banget. Ana wong nyeluwak barangan ya ora apa-apa wong biasa diceluwagi. Tapi kula nderek seneng pamela alhamdulillah. Anu mendung niki Bu. Ora apa-apa? Lanjut. Mendung peteng kapan udane? Wis kadung seneng kapan ijab kobule? Ibu-ibu kayak gue lagi pada batin bocok lenje tuh. Jane nyamis diomongin nang calone nyong Bu. Kula mboten bareng lenje-lenje. Jane dinten niki semandan mareni tapi tak pikirlah kadar nembe arep bojo iki agi tak pol-pola dhisik kae iku. Maka alhamdulillah kula nggih sami khawatir. Khawatire nyesek mumpune wis ndek bojo isi lenje kaya-kaya ora nyong bagi mikir Bu iya. Uli apora nang calone nyong. Sale calone kula alhamdulillah nggih santri, santri Tegal Rejo Magelang. 11 tahun tang pesantren alhamdulillah. Asline Temanggung. Terus memang alhamdulillah sing tak pilih niku mergo santrine Bu 11 tahun. Mulane nyong cita-cita rencana anake 11. Saleh kula mireng kabar calone kula niku wonten gen keturunan kembar Pak Lurah. Dadi kan anggere anak keturunan kembar rencane nyong anak keselas metenge ping 6 bae ora apa-apa kaya iki. Ki meteng loro meteng loro meteng loro iki. Iya. Mulane alhamdulillah asli Temanggung gen daerah Bakom mriko. Rencanane maling esuk lebar ijab kabul arep jalan-jalan karena nyong didilangi Bako. Ngapunten Pak, anu mbako sakjane rawuhe nopo? Pahit lho nyora percaya Pak Jangger anggere lagi jatuh cinta tai kucing rasa coklat. Insyaallah niki mun jam 09.30 wau kula pun matur kali Bu Atun kali Bu Sunarti kalian Bu Muslimat bilih kula pancen nyuwun minggah kasih nggih istirahat Bu ya Allah pada-pada 28 taun jan nyong miki rasane dengkule yor banget ya urung rabi seyor dhisik kene. Nambe ceramah karo ngecas kayak barangan. Inilah kami warga masyarakat NU Ranting Pagralang. Tepuk tangan dulu dong kangge NU Ranting Pagralang luar biasa. Ngentenaken pengajian sembra ini wau sampai ketua panitia ngendikaken niki sing mandegane adalah ibu-ibu muslimat dan fatayat. Betul. Mudah-mudahan dengan pengajian hari ini kita semua ditetapakan imane, ditetapakan islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, nyusun ingkang manfaat ingkang barokah, paringi duriya saleh-salihah, warga masyarakat ingkang ahli ibadah
ijabah, agar alam dijauhkan dari wabah musibah, sedaya hajat tansah dipun ijabah, dados keluarga ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kondur, ampun cengkaromin, awit sama ke doa kula suwun rama kang derek mengimami doa kangge rasa takdim kula santri kalian para masyayikh wonten ing tlatah Pagralang menika sumangga. Doa dipun imami kalian Bapak Kiai, saya kembalikan kepada moga sing mulya aukat pembawa acara Pak Lurah, terima kasih telah mendukung kami keluarga besar NU Ranting Pagralang. Terima kasih Bapak Ibu sedaya para sesepuh ingkang derek ambergai pengasan dinten menika Fatayat Muslimat saking PAC Kecamatan Keperanjen. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Singkat dong kontur ngucap, lah orang apa nyongtali disit penganuranda kayak gejaran. Ampun kontur, ampun cengarume, sama kedua hatipun imami kalian Bapak Kiai sumongga. Matur panun sangat panster karfa dan setuju warga masyarakat Pagralang. Sumongga mudah-mudahan bibari doa make panjang kontur dengan tidak ada halangan satu apa. Sakit kepagi mali sanes majelis. Amin Allahumma. Setelah panjang pangapunten usik wanaf sibitakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan kepada muka simul awkat pembawa acara, semoga salu ala Nabi Muhammad taqabbalallahu minkum. Acara yang selanjutnya yaitu doa penutup yang akan diisi oleh Ustaz Aswono Adi Wibowo. Kepada beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, balik apa? Ora sadonga nggih. Alhamdulillah. Ila hadrati Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi bi siril Fatiha. Wabil khusus kangge donatur terbesar dan donatur terkecil sedaya kemawon ingkang ikhlas nderekaken dadosaken pengajian, mugi-mugi paringono rizki ingkang kathah barokah, rizki ingkang berkah barokah, umur ingkang berkah barokah, keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Al-Fatihah. Khususon kangge Ustazah Mumpuni yang sampun memberikan tausiah datang kulon panjenengan, mugi-mugi niat izab mangke, rencana izab hajatipun awal akhir dados boten wonten alangan satunggal punopo, dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fiddini wadunya wal akhirah. Al-Fatihah. Kangge sedaya jamaah, bapak ibu warga Pagralangan sak turuse, mugi ingkang hadir sedaya kemawon paringono sehat berkah barokah, ingkang sakit wangsul kondur dalam sehat. Amin Allahumma ya robbal. Al-Fatihah. Ingkang kondur riyin angsal pahala kang kathah. Al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Wa sallim tabarak rabbana wa ta'ala qul sahabati rasulillahi azmain. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin. Hamdan yu'afini wa yukafihu mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi wa zika wa karim wa adhim sulthanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami' ahwali wal afwat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami' syai'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tubaliguna biha aqsal ghayat min jami'il khairat bi hayati wa batal mamat. Allahumma ya rahman ya rahim, jadikan jamaah muslimin muslimat Pagralang jadi jamaah ingkang istiqomah, jamaah ingkang istiqomah, jamaah ingkang istiqomah, ingkang merdeka, dadosaken ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bi barakati ya Allah, bi syafaati Rasulillah, bi barakati ya Allah, bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Rabbana taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahir rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ya ganabundu ya ganastaina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sikap sampeyan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur kula jagat.